Mak info mak liburan. Iki liburane saiki wis mentek lho mak. Liburane mentek. Awakmu liburan dolan nang ndi ae. Jan rugi tenan mak. Liburan mek nang omah turu rugi tenan mak jan. Iki lek ra liburan wis ndelok videoku iki ae. Iki saiki posisiku ning anu mak ya jembatan terpanjang nomor 3 sak Pulau Jawa. Iki jenenge Jembatan Kabanaran mak ya. Dadi jembatan sing panjang nomor 1 kuwi meng Jembatan Suramadu nggene neng anu kono lho sing menghubungkan Pulau Jawa karo Madura. Jembatan sing terpanjang nomor 2 kuwi meng Jembatan Pasopati nggene neng Jawa Barat kono lho. Aku yo urung tau liwat. Lah iki jembatan terpanjang nomor 3 iki mak ya Jembatan Kabanaran. Iki nggene neng Provinsi Yogyakarta. Iki jan sik gres mak ya iki nganyar-nganyari sekitar 2020 akhir dhewe sing resmekne Pak Prabowo ngono mak ya. Dadi jembatan iki dawane enek 2 kilo mak ya. Jan ces josis tenan. Iki jembatan sing menghubungkan Kabupaten Bantul karo Kabupaten Kulon Progo mak ya. Kaya ngene lho. Dolano barang aja mek nang omah ae ben ngerti jan pembangunan Indonesia ternyata kaya ngene lho. Jan wis canggih luar biasa lho. Jan mewah lho. Jan ses pokoke. Dadi ben iso bangga lho. Awake dhewe ya bangga. Ternyata Indonesia ya semaju mak ya. Lek nang omah ya ora ngerti. Ya ben ngerti ya ndelok videoku ngene sampe entek ngono mak ya. Awal-awal pembangunan jembatan ini aslinya terkenal jenenge Jembatan Pandan Simo mak ya. Pandan Simo iki desa sing paling kulon ning Kabupaten Bantul. Terus desa sing paling etan ning Kabupaten Kulon Progo kuwi mung jenenge Banaran lho mak ya. Ya mungkin masalah pendanaan atau piye kuwi mungkin pirang 70% apa pirang persen kuwi ya salah minta maaf. Kuwi mungkin kok bupati kok daerah Kulon Progo dadi pas diresmekne iki karo Bupati Kulon Progo jenenge diganti Jembatan Kabanaran. Ya apa salah sijine jenenge ya apik pancene Kabanaran iki mungkin ya bener. Terus kulone iki dijenenge kuwi nyapa mergane desa kulone iki jenenge Desa Banaran mak. Jan jas iki jan iki JLS mak ya lek sampean kabeh rekreasi ning Jogja aja lali liwat kene. Misalkan yang Parangtritis, yang Pantai Drini, engko ngulono ae liwat JLS, engko tembuse kene iki ngono lho. Engko tembuse kene iki ning daerah Kulon Progo, ning kene ya